Bismillahirrahmanirrahim. Yauma idzi yasduru nasu. Yauma idin ing dalem dina iku yasduru pada buyaran anasu apa menungso dewes bubaran yang sorifuna tegese pada buyaran yanas min mauqifi saking panggonan al-hisabi perhitungane amal asdatan hale pada punta-punta mutafarriqina tegese pronco-pronco kabeh fa akhidun mongko utawi wong data al-yamini kang duweni tangan tengen ilal jannati iku mlebu saking swarga wa akhidun lan utawi wong data shimali kang ngalap duweni tangan kiwa ilan nari iku mlebu marang neraka liyurau terapun ento diweruhake amalahum ing pira-pira amale menungso ai jazaaha tegese pira-pira pembalesane ya amalihim minal jannati bayane swarga aw nari utawa neraka